asmara bangun Anenggih pundhita ingkang cinarita ora kaya kang ana sajroning alas Nduryapura sukuning wukir Kutha Runggu. Sinten to ingkang lenggah sangandhaping mandera mungguing sela Kumalasa katon memplak kadi kapuk winusonan lah punika pandhita ing Kendhali Soto kasih Raden Hanuman ya Begawan Kapiwara ya Dyan Maruti ya Sang Senggana nadyan wujud wanara nanging tanpa elan Wikudibya meneping budi lan weninging cipta nganti bebasan weruh sadurunge winarah teteping sesanggeman mandhep ing pangidepe marang pangwasaning Jawata linangkung dasar pandhita tabete senopati punjuling apapak mrojol ing akerep wudu bobot pilih tanding ing Rat Pramudita tanpa timbang datan wang-wang hanrang westi tur bangkit hamungkasi karya sinten to ingkang jagat mungguing ngarsa inggih punika para Bayusupa kang kadhi Prabata Siwiwarni Gajah Wasta Liman Setu Banta tanpa elan manungsa panggraitane kang lenggah jajar radi kepareng warni Garuda Wasta Sang Mahambira ingkang nalosor sabangka tingtal wujud taksaka kekasih Sang Naga Kwera dan kantun wil jajak werka ingkang sumendhe wonten ing wit ringin para Bayusutra pinrih njagi hardi Kutha Runggu kabeh muhung anut pangre Begawan Kapiwara kaya mangkono pangandikanira para kadang maju lungguhmu cedhak aku kene wae aja nyang ndi-ndi kene tak jarwani
Oh para besan padha kulangening kalbu ing sasmita mamrih lantip aja pijer mangan nentro kaparawiran den kaesti pasunen sariranipun sudanen mangan lan guling para kadang padha maju lungguhmu ayu padha rerembugan aku kapang kelawan kowe kadangku kabeh Kakang Begawan iya Kakang Mangkota Liman Setu Bondo paran wartane nggone rasun patah rumeksa gunung kene iya Kakang wis kelakon aku tansah mubeng-mubeng ing lambunging gunung kene. Sejaku ngalang-alangi janmu manungsa, najian para sato kang gedhe lan kang cilik-cilik kabeh wis padha suwinggir, Kakang. Iya, syukur saged dijumurung di naga kowe ra. Iya, Kakang. Aku wis kelakon mubeng-mubeng ing alas kene. Yen bangun esuk aku nlesep ing grumbul sacedhake dalan-dalan. Akeh bakul-bakul kang padha lumaku menyang pasar. Padha rasan ora liya ya mung bab kaluhurane pandhita kang hangasrama ing gunung kene, Kakang. Wo ngono. Iya, Kakang. Syukur saketi jumurung. Yayi Mahambira. Iya, Kakang. Aku go tansah muluk kekalangan ing gegana nganti adoh panawangku. Kaya wis ora ana katon manungsa sawiji-wijiya. Mung bae bareng aku nedya niyup iki mau katon ana barisan agung anggenggeng kanthi sawega gegamaning ayuda. Yen ora kleru iku barisaning para Kurawa sing dipimpin dening Dipati Karna, Kakang. Kang mangkono aku kudu kepiye, Kakang? Adi-adiku kabeh. Andadekno kawruhanira. Mungguh dawuh pangandikane Begawan Kesawa Sidi mangkene. Anoman sirasun patah rumeksa raharjaning gunung kene. Sapa wae para nata, para satriya apa dene senopati kang nedya munggah menyang pertapan kene uger isih kena dibalekake sarana panguwasaning lair balekno. Yen sarana panguwasaning lair ora kena wong kuwi mau ora winenangake nampani wahyu kamulyaning praja ya mung titah kang bareng karo kanugrahane sayekti ya mung panguwasaning jagat dhewe kang hamatah tuhu tan kena kinaya ngapa mengkono di dawuhe Begawan Kesawa Sidi marang aku wela mengkono ya Kakang iya Mahambira ya yen kaya mengkono lega rasane atiku dadi karuan apa sing arep tak lakoni iki tugasku ki jelas
kadya trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana yogi tukang walangati yogi tukang sing tias yogi tukang kudu garing Kakang Anoman piye di ngguhne lho Kakang umpama sok sapa sing nampa kuwi lak ya sing milih wahyune ora menungsane iya bener kang dadi kandhamu Yayi Cacak Werka ala dawuh bapa Kakang piye anggonmu jejaga ana ing Wanandrayapura kene kabeh wis samapta kabeh wis sawega ing kati aku ngerti apa sing dadi makasih aku ngerti apa sing dadi kekarepane Begawan Kesawasidi Samong-samong sono satriya pekik warnane kuwi isih adine kadange dhewe ya kuwi Yayi Werkudara ing kono Wahyu Kamulyan Wahyu Nugraha Kraton bakale umanjing ora nganggane manungsa pekik kuwi mau Kakang iya yen kabeh wis padha ngerti apa sing dadi karepku lan dadi kekarepane Begawan Kesawasidi ayo gage jaga-jaga yen samong-samongsa tumekaning teka ora bakal nguciwani Yayi lho kae ana apa kae geger-geger kae